Dengarlah suara kami pemirsa. Mas Yono niku lek gawe roti kok. Masuk Mas Yono aja bali mulih niku. Pak Yono ya loro. Ora nek ning lekar kok. Walah. Mas, saso kae lho bukan ini Mas kok jak ngene. Yo mulih Mas aku ngono. Ambekane kan usah kasar. Saso kae iki. Saso ki piye, Dik? Ah yo ngono kae. Wah, lah nek ngos-ngosan wae kuwi bahaya, Cah. Nek ngos-ngosan. Soalnya nek corona itu diserang ki pernapasan lho, Dik. Pernapasan kayak sesek napas nggih, Pak nggih. Kayak ngambung-ngambung apa-apa ora mambu, mangan ora enak. Ya maksudnya mangan ki rasane jarene. Ngombe wae ora ditekke. Arep bali mulih kok mau takon bali mulih. Ning lekar ae kok teko nang kene. Lah piye? Nggon kono ya lara kabeh. Munyeng kabeh. Riang kabeh. Iya. Guys, dalane guys, sepine guys, korban corona guys. Kok yang ngeteng siji kan. Sepi kabeh. Masuki area dapur, posisi di depan dapur, ke belakang dapur aja lagi pedang gas. Ngeri wong loro kerjanya berungguh rokokan ngenteni jam mulih berat-berat sudah nunggu kabeh setengahnya saja kerja ya berungguh terus buka jen buka